Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sugeng enjing putwija Kulo bade nyawisake Sak pun kabar-kabar Paling anyar Mesti narik kawi gaten aktualan Bisa dipercaya Sesarengan kalian kulo Seli Anastasia Puniko Pawartos Langgong Caketipun Sowa tegang nyelaputi desa Cikintung lan desa Sukamulya ing desa Pasir Munjul, Kecamatan Sukotani, Kabupaten Purwokerto. Nalika bencana longsor kedadean wonten ing Rebo Dalu, Juni kalih emu kalih langkung. Warga sing manggon ing kana kebeksa ninggalake omah sawwise lansor sing saya parah grossak puluhan omah lan nyebabke sawetara ambruk ing lemah sawijining warga sing jenenenge Susilawwati mpertalakake lemah longsor samene wis wiwit dumedi wiwit April kalih ewu langkung nanging wektu iku mu ngretak cilik dweheweke kandha ing wayah bengi kedadetian lemah longsor saya tambah parah lan jenggo ora bisa nginep ing omahe lan kudu langsung ngungsi Susilowati ugi ngendharaken nalika kedadeyan menika warga keprungu swara rentuhan griya ingkang ndadosaken kupuh lan langsung budal saking griyanipun Sawetara warga milih ngungsi menyanggur desa Ana uga sing ngungsi menyang omai sedulur sing cedhak Seperti ini kondisi rumah yang rusak. Namun ambruk rusak parah ya Tribunas. Kampung ini, tribunas putus parah, jalan terbelah seperti itu, Timnas. Dan sehingga warga pun harus memutar untuk mengevakuasi barang-barang berharganya. Gue kita kacau, ini Katen pawartos inggang saged kulo aturaken, kulo seli anastasia, nyuwun pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.